panas-panasan gak popo iki aku. Carane ngene iki. Lha enak ngono bane. Enak golek dhuwit panase wong locot. Oh, bah lho penak, guys. Sumpah. Padha nanduro. Tapi contoh. Ora iso. Ah, iki lho guys tutoriale yo. Tak duduk iki, ah ngene iki. Keteknya alon-alon, coba banter-banter, kok rontok. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, di video kali ini saya mau mereview yang di sana itu ada orang-orang lagi panen bawang merah. Jadi seperti apa cara memanennya dan cara mencabutnya? Yuk ikuti terus. Nah, di sana itu guys, ibu-ibu lagi cabut bawang merah. Saya mau menemui. Bagi teman-teman ikuti terus vlog kali ini, jangan di skip dan jangan lupa tinggalkan subscribe dan komennya, like dan share. Oke? Okay? Nah, ini guys saya mau menemui ibu-ibu yang lagi cabut bawang merah ya guys ya. Napa bu? Pak, kasus berapa sampai pas kaki pih? Han? Yang leles. Leles? Oh, ya beneran tuh bu, malah orang mubadir. Oh, iki leles guys. Iya. Ben aja mubadir. Ini cara mencabut bawang merah. Yo, ikuti terus yo. Videoku kali ini. Hah? Lah aku kangen karo dirimu ayo goleki. Ya waduh ora padamu iki piye iki kok. Pokoke nek ndek tak tutne panggan. Iya no. Ah iki guys, panen guys. Panen bawang merah. Bu, pripun kabare, Bu? Kabare nggih sae, alhamdulillah. Nah, iki bose, guys. Gremet-gremet cek melok jebol brambang. Bos. Halo, guys. Halo, guys. Krasa nguyu golek gedeng ora temu, guys, guys. Halo, gedeng. Kono mburi. Halo, guys. Ketok wong ora ngopo. Ratawani. Mbok ning? Hah, yo ora no. Ngerti ta nek mbok ning melenok sak nggo iki ta? Kena melenok kaya ngono kok ora ero. Loh, ge tak dudu ya cara. Melenok-melenok aja tok ku omongne. Nek diterus kok omong ngene. Kenyataane ngono lho. Nek sah kok omongane rusuh melenok-melenokan ta. Sumuk-sumuk melenok ngono ya. Kuwi loh ge cara menjabut. Lah aku kan tutorial jabut bawang iki loh, guys. Ah, tak dudu ya. Iki tutorial jabut bawang. Iya, iya, heeh. Kalemah itu, Bu. Ah. Manone kok ngarem aku bine. Eh? Kok samping ae aku pilih kok samping kok. Ngene ditumpuk. Iki cara mencet. Ngene iki gogrok ora, Bu? Ora, lemah tok sing gogrok. Oh, iya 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 iya. Iya. Jadi ini lho guys, aku tak ya guys, panas-panasan gak popo iki aku. Carane ngene iki guys. Lha enak ngono bane. Enak golek dhuwit panase wong locot. Oh, bah lho penak guys. Sumpah. Padha nanduro. Tapi contoh. Ora iso. Ah, iki lho guys tutoriale yo. Tak duduk iki, ah ngene iki. Keteknya alon-alon, coba banter-banter, kok rontok. Ini. Oh, mantap. Yo, ngono kae lho, guys. Direwangi panas-panasan. Ngene iki apa demi anak sajane iki? Demi anak. Dadi iki putu nek njaluk jajan. Nek apa kuwi sing nang omah iki aja maido ae, Bu ya.
direwangi panas-panasan, adus keringet. Panasan, gur-gur golek lombok uyah. Heeh. Kang ini kilo masamu. Artis ngono kae karung wis duit ngene. Iya. Aku mulih wae lho, mbah ya. Aku golek duit kirang-kirang. Kalau guys. Rata-rata Jawa Baratan. Ombo. Lah kae bose, bose. Halo. Bos, piye bos? Ki bose. Piye bos? Kabar bos? Ah, iki lho, ki bose. Ya. Lancar selalu ya, Pak. Alhamdulillah doane, Mas. Tapi regane berambang piye, Bos? Regane berambang iki ya stabil lah. Stabil ya? Stabil ya rada murah. Syukur ya. Syukuri saja jalan hidup. Ya iya. Berambange atau sip, Mas? Oke. Muga-muga nggawa berkah. Gede-gede, Mbak ya? Gede, super. Ki umur pinten ngeten iki? 62. 62 hari. Ya, seharusnya nak mesti guys, super guys. Standare kudune 60 bolok sebelum 60 hari dicabut. Tapi yes, berarti kasep ya berarti? Kasep. Ya gak kasep jane Mas, tapi karena ngurusi sing lahan lain ketinggalan. Yes, bose super sibuk, jadi lahan iki ora trimo siji. Lek e wong gure ngewangi ngedol ne. Sik ya guys. Siap, siap. Panas. Lho guys, ah bose teko neh lho guys, kok kene ya sing tukang jupuki ya. Ora diangge sing di. Ya lormu pas iku lho dikanggo Pak Kento. Pirang blok. Pirang blok. Ngene iki tak didoi carane njabut. Wonge tuwik ngono. Wonge tuwik. Ngene karo ngelungi duit, Bos. Lah dalah. Ora anune kan nggih action, ora iki duite jaluk enak. Karo metu. Malah ngetok-ngetoki ngono. Ora. Duite engko jaluk metu mburi. Metu mburi. Iya. Senengane kok metu mburi ta, Dek? Abang-abang loro. Lah metu ngarepe penake kaya mbul padang. Kula platang, Pak. Platang. Nggih. Bah yo panas tenan yo. Kuwi jemir sing kari iki lho, Pak. Lha yo maksude khususnya apa mencari untuk. Iki ki mangga hiburan ora khusus, khususnya ki malah gayan liyane aku. Iki mangga hiburan tok. Jeruke ora ana, Pak. Jeruke mboten enten, Bu, wite telah sae prei. Woi. Kae piye kae batur kerja kae malah lumah-lumah ning kono. Ngepleh-ngepleh. Lah kepleh ngono piye ngepleh-ngepleh kae. Kalau guys jan guys. Kalau guys. Heeh. Suambate kaya mbok. Ngono kae engko bengi ora langsung kon ngemek-ngemek bojo ngono kae engko. Sambate ora umum. Wong kon kerja kok malah ning survei jati. Es jan. Apa? Kita kata esok bu. Orang kok kuwono kaya apa? Ya, pas musuh sak montor. Tak boleh mulai ya? Beh. Jan. Ya partai ke satu. Tapi godongnya orang dodo nih ya? Dodo ya suket gajahan kok. Iya iya masuk. Brambange mentul-mentul. Kayak sing jebol. Iya. Kaya sing jebol. Mentul. Sambatmu lho ngalworo. Ya iya. Sing sakmene bane sing sambat lho mu sampean tok. Gumun aku. Makane bendino iki ning sawah ben aja sambat. Wah, engko naruh anake
oleh melok, Pak. Lah iya. Rene ra cak bobet. Eh, Ren makan, Cik. Nek roh anakmu ra oleh melok ngono lho, maksude roh ning ape ngono lho karepe. Nek roh anakku ora kok ning bose Mbak Mun ora tasak to. Duh, alah, ra mesan kok ning kene iki to, Mas, medelan to. Piye piye piye? Sampai koyo ngono lho. Yang gendong ya. Panasan ngene oh. Iya. Yang-yangan ke lho, kuwi ayangi kae lho. Dilonto-dilonto ya ngalah. Panas-panas barang wis sambat yang-yangan barang. Lonto kaya tak ulu-ulu kaya mumet. Iki lho guys, wong guys. Ayane ora atuh kayaane. Halo. Halo. Jangan lupa di-subscribe. Jangan lupa di-subscribe Jangan lupa di-subscribe. Ndang jalem. Mudune kono kaya carane tak ndelok caramu nek jebol iki piye. Nek bubut lho. Padha karo bature apa ora? Ya padha to ya. Ndak kira beda. Andelok wong bubut sing bar lumah-lumah iki lho, guys. Piye carane bubut? Iso apa ora ngono ya no sambat ya ra umum. Ini ki demi apa mbak? Ya demi duit to ya. Iya ro demi anak bojo keluarga apa demi? Demi anak bojo, bu yo. Masa bojo aku sih dadi kaki tangani bojo yo rata jani. Ya tapi kan ya membantu senengnya iki. Ya membantu. Ya lah ini lo guys. Kak lo guys. Tak didoi cara bubut. Bubut ki kalem nganggo perasaan. Iya to? Ngene iki lho, guys. Ngerti glowing. Wis ora glowing, guys. Guys kok ngene iki. Glowing opo ngraine ditutupi kok glowing. Ora glowing, guys, kaya ngene iki. Kileng-kileng kena panas iki malahan. Ya, guys. Kita nang arep mbok ning kono, Dik. Masih aku. Ayo leren-leren, Madang. Bose celuk-celuk, Jan. Yo ora oleh no. Apa nek salat? Salat rengi ora oleh. Arep madang. Aduh. Prasaku koyo rong suwi nek tandur gini kok wis panen yo. Ya yo. Kok geli semen. Oke guys, ya wis ngono guys ya. Iki aku wis berhubung wis kileng-kileng, kumut-kumut, kepanasan. Cukup sak menawi videone, lain waktu disambung maneh. Kahanane ya wis panas. Kaya digodhok. Jangan lupa buat teman-teman yang baru gabung silahkan di-subscribe. Oke. Sama saya Slamet Arpon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.